Lampung ora. Tak takoni kowe jujur kowe isih ngaku sebagai murid SD Kanisius Sengkan apa ora? Tasih, Pak. Aku sapa? Bapak guru. Bagong isih dadi murid SD ora? Tasih, Pak. Aku sapa? Petruk. Us. Anu Bapak guru. Liyane iki murid-murid iki kabeh do ngabekti karo Pak Guru. Liyane iki kabeh do bangun miturut karo Pak Guru. Ming murid loro iki lho sing nggegerke sak kelas. Nggegerke sak sekolahan. Jos, Pak. Jos dengkulmu mlocot. Ora mlebu pirang dina tak takon. Non, Ora mlebu pirang dina? seminggu, Pak. Ah kok ora mlebu kok nganti seminggu ora mlebu ki sedina rong dina kena. Ning aja nganti seminggu ndak ketinggalan pelajaran. Mengke kula nusul. Pelajaran kok disusul? Aku ora seneng sebelum metu kono. Dereng, Pak. Lho. Emoh, Pak, kula kepengin melu pelajaran. Ngopo ora mlebu? Anu, Pak, sowan simbah. Simbah ngopo? Gadah damel supitan. Sing disupitke Simbah. Anu putune simbah, Pak. ming ora ming mbahmu duwe gawe supitane kok ora mlebu seminggu. Seksi konsumsi, Pak. Lho. Sesuk nek ora mlebu ora apa-apa ning nganggo layang. Nggih, Pak. Ning Pak Guru kula layangi mboten bales. Pak Guru ki rasa perlu bales. Ming pemberitahuan supaya kowe iki ngerti nek guru kowe iki duwe gawe, mbahmu duwe gawe, terus engko pelajaran iki tak susulke. Sesuk neh ora kaya ngono kuwi. Nggih, Pak. Pengen dadi cah pinter? Pengen, Pak. Pengen duwe pangkat, duwe derajat? Pengen, Pak. Sinau sing apik? Sendika, Pak. Sinau ning omah, ora mlebu ning sinau. Sinau, Pak. Aksara Latin ana pira? Wonten 26, Pak. Apa wae? A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Pinter. Aksara Jawa 20, Pak. apa wae? Ana caraka datasawala pada jayanya maga batanga. Basa Inggrise hujan. Rain, Pak. Nek deres, Bres. kuwi jenenge wong ora tau sinau. Nggih, Pak, nyuwun pangapunten, Pak. Basa Inggris pancen kula rada ora seneng, Pak. Lho. Basa Inggris basa internasional sok bakal kowe nggunakake sok bakal kowe merlokke basa Inggris. Nek mangsa kala kowe gareng tekan luar negeri apa ora nggo basa Inggris? Nggih, Pak, sendika ngestakaken dawuh, Pak. Tapura ning sesuk anggere ora mlebu seminggu neh tutuk sirahmu. Nggih, Pak, nggih, Pak. Ngestakaken dawuh, Pak. Nganggo layang. Nggih, Pak. Ngagem perangko mboten? Sakaremu. Nggih, Pak. Bagong, Dalu, Pak Guru. ora mlebu pirang dina? 3 sasi, Pak. Saiki aku tak takon karo kowe, apa memper? Memper, Pak. Ora mlebu kok 3 sasi kok memper iki kepiye? Kowe saiki ngopo kok ora mlebu 3 sasi? Tak takon ngau. Duwe gawe mbahmu? Mboten, Pak. Ana perlu? Mboten, Pak. Nganu ora mlebu kok ngungkuli prei. Nggih, Pak, kula seneng ya, Pak. Lho. Sebab apa ora mlebu? Anu, Pak, seragam kula teles. Haming seragame terus kok ora mlebu 3 sasi. Musim penghujan, Pak. Enggak ada panas babar blas. Mula kula terus kan nganggo napa? Kancane nganggo seragam, kula ora nganggo seragam niku malu, Pak. Terima ora mlebu. Ketinggalan pelajaran. Sinau, Sinau, Pak, murid teladan. Aksara Latin ana pira? Kula ngapalke aksara gedrek ya, Pak. Iso ora? Aksara Latin ana pira? 26, Pak. Apa wae? A B C D E F G A Z. Kok ming A U Z ki apa? Sesuk sinau. Sesuk ta, Pak? Mengke mboten to? Ya betul sinau. Nggih, Pak. Ya, aksara Jawa ana pira? 20, Pak. Apa wae? Unine piye? Wingi ketemu kula meneng mawon. Aksara Jawa unine piye? Wingi si aksara ketemu kula meneng mawon. Tonyo e. Lho. Ki murid kurang ajar kaya ngene karo guru kok wani nonyo ora. Kaya gareng ki mau. 20, Pak. Apa wae? Ana caraka. Terus Terus apa ya? Ana apa ya? Datasawala. Hah? Datasawala. Hah? Datasawala. Datasawala, Pak. Bar Datasawala pada jayanya. Hah? Pada jayanya. Rada seru.
Padha jayanya budhek ngono. Padha jayanya budhek, Pak. Ah budheke iki rasa. Oh, budheke rasa, Pak. Budheke rasa. Cah kok goblok iki kaya ngono kok ya ketampa lho. Nyogok, Pak. Oh. Bar padha jayanya. Yo, terakhir iki mengkari iki lho. Mawar ta. Kok malah guyu ki ngapae? Kurang seru ya kowe. Apa? Mawar ta. Hah? Mawar ta. Hah? Mawar ta. Mata tengah, Pak. Mata tengah dengkulmu mlocot ya ora. Apa?